Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngersanipun muqasimul awqat, pembagi acara ingkang kula hormati lan kula banggaaken. Alhamdulillah rabbil alamin, binikmatil iman wal islam wasihah. Siang sonten menika kula kali panjenengan saged makempal kangge hormat wali batu nikah. Muga-muga kembali kula kali panjenengan niki mbekta donga kangge pengantin kali. Muga-muga pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Nomor kali pun kulo kali panjenengan boten bosen-bosen ngalem-ngalem Rasulullah kalian sholawat ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Igang muga-muga sholawati kulo kali panjenengan dipun mireng lan dipun tampi dening Rasulullah sing dadosaken wasilah utawa lantaran kulo kali panjenengan pikantuk syafaat udhmah benjang wonten dinten kiamat. Wa ba'daha dalem mewakili saking keluarganipun Ibu Yayah sak keluargi sepindah nampi silaturahim keluarga besar saking Pak Samudin sak keluargi sing sholat mau ngedekoaken silaturahim sing dikarepaken nganti dadi silaturahmi. Bedane silaturahim karo silaturahmi, nek rahim silaturahim berarti nepung seduluran, nek silaturahmi berarti nepung peranakan. Dan ini berarti benar, ya silaturahim, ya silaturahmi. Yang kedua, nomor kali pun dalam mewakili sahibul bait ngaturaken nampi pasrahipun keluarganipun Pak Samudin putranipun insyaallah Mas Febrianto teng mriki dianggap kados putra kawula piyambak. Dados sekonduripun misale Mbak Nur Fadilah koteng Merden teng Buaran iki kados wau kamakula aidon dianggap kados putrinipun piyambak. Lan iki kangge pesen nggih Mas pengantin karo Mbak pengantin, sakwise jenengan bojo jenengan duwe wong tua telu sing kudu dihormati. Sing siji karena nasab berarti bapak ibu kandunge jenengan. Sing loro sebab sampean ngaji berarti kiyane jenengan, sekolah berarti gurune jenengan. Sing nomor telune sebab Mas Febri kok bojo karo Mbak Nur Fadilah, berarti tiang sepuh Nur Fadilah kudu dihormati kaya tiang sepuhipun jenengan piyambak. Begitu juga Mbak Nur Fadilah kalian Pak Samudin kalian Ibu Khatiyem kedah ngormati kados tiang sepuh piyambak. Dateng mriki kangge ular-ular, kangge oli-oli. Acarane ora mung ketemu jenengan begalan rok. Begalan sae, tujuane iki sae, nang kono yen napi pulang ana napi tutur. Tapi niki ngaji khusus nggo penganten anyar karo penganten lawas kedua luar sah barang niki nuwun sewu. Mas penganten, jenengan sakwise bojo niki wis kepengin duwe anak apa dereng? Mas Febri, pengin. Lanang apa wadon? Dibencongnya gelem aja separinge lanang apa wadon tok warai tidok iki Mas Febri lanang iki Mas Febri mengko ke baris pada kondur wis pada balik kan kesempatan go jenengan ngeten Mas pengantin sakwise jenengan dadi bojo sakniki wis halal apa-apa ketemu ganjaran jenengan ngemek bokonge Mbak Fadila ganjarane 20 jajal demek Mas demek. Nah, kowe 20 bae. Wong lanang rangkul bojone dhewek ganjarane 40 dirangkul Mas Febri. Nah, kowe 40. Wong lanang ngambung bojone dhewek ganjarane 70. Ambung Mas Febri. Nah. Dadi nun sewu. Mengko Mbak Yaya nang kamar pengantin kok jedak-jeduk berarti mantune jenengan lagi 80-an. Berarti ke piwulan. Terus nang ngene Mas pengantin, kok bengi jenengan mengko bengi kuat jenengan ping sepisan pada bae mateni 70 wong kafir harbi. Sampean boseng kok sembengi kuat ping telu pada bae mateni wong 210 kafir harbi. Sembengi kuat ping 7 ya kebangetan. Ki sing goyo-goyo sing ana sing jomblo apa ora? Ki rungok kenam bro. Ki sing rungok pada bojo. Nek wong wis bojo
Salat sunah sak rekangat luwih apik tinimbang 70 rekangat sing urung bojo. Rungokno ki mblok. Sing urung ada bojo ki. Dimirengaken temenan, men cepet-cepet jadangan bojo engko dadi oli ganjaran akeh. Terus teng mriki Mas Pengantin, mengko sak durunge hubungan jenengan diwulang, wulangane Rasulullah kepripun Mas Pengantin? Sak durunge hubungan jenengan wudu salat sunah rong rekangat. Angger kober tapi lah. Ngobar salat sunat rong rekangan, maca Yasin sepisan. Innang zalna kuping pitu. Kaya-kayane ora kuat lah. Ora tahan. Lah mungkin Mas Pengantin rampung disunahkan. Jenengan ngremet-ngremet tangane bojone. Wong lanang kok aduh domon ki ngaji bojo kaya kiye. Wong lanang nek ngremet-ngremet tangane bojone, ngalem-ngalem bojone, wong lanang niku dunggana derajate 30, dipangak dihitung kebaikan 20, dipangapura dosane 10. Sallallahu Muhammad. Oke, Mas Pengantin. Mengko bar kados niku jenengan mengko hubungan nang kene diwulang. Wong lanang kudu nang dhuwur, wong wadon nang ngisor. Angger wong wadon kok sing senenge nang dhuwur, mengko sing lanang akeh-akeh kenang ginjal, penyakit ginjal. Terus nang kene kita ngaji temenan. Mengko bar hubungan Mas Pengantin, cepet-cepet adus jinabat. Aja mam. Bar hubungan kok madang, kok jenengan urung adus, lah niki sing merekaken fakir, mengko jenengan tuwa rezekine seret. Dadi nek kapan jenengan kok wis hubungan, cepet-cepet adus mengko rezekine dadi kepenak. Dadi wong sugih. Dadi nek wong pada cokan ekonomine susah, melarat, niku ya cokan sebab ora ati-atine, sebab bar hubungan urung adus wis mangan disit. Terus nang ini diulang wali Mas Pengantin. Mengko nalikane bojone jenengan isi 2 bulan, kok ana basane kok ngidam. Jane diwulang wong lanang kon landung pikirane kon jembar atine. Berarti kon sabar. Lah nang kene diwulang Mas Pengantin, berarti kon jenengan kok nalikane bojone njaluk sesuatu sing agi ora ana, jenengan kudu sabar ngadepi bojo, sebab niku juga agi ngadepi anak sing nang jero kandungan. Lah mungkin wis 4 bulan bojone jenengan kon sering dahar sofar jalin. Sofar jalin niku nopo Mas Febri? Jambu klutuk, jambu biji. Nek wong meteng sering mangan jambu biji, mengko anake pinter-pinter, ora plangaplongo tok mangani lembut. Dadi nek bocah kok wong meteng kok hamil 4 bulan maring gutul 9 bulan sering maemi jambu klutuk, jambu biji, mengko anake pinter-pinter. Kowe rungokna kowe sing sebenere di bojo. Lah mengko nek jenengan kok ora ana sofar jalin, ora ana jambu klutuk, geletna tufahah. Apa tufahah? Buah apel. Nek wong meteng seneng mangan buah apel, mengko anake pinter-pinter. Lah mungkin Mas Pengantin berhubungan nek kepengin duwe anak lanang, mengko Mbak Fadilah, Nur Fadilah kon turun miring maring tengen. Glibak nang tengen baen. Nek kepengin duwe anak wadon, mengko berhubungan, setiap berhubungan mengko Mbak Fadilah kon miring maring kiwe. Nek urung kepengin duwe anak, berhubungan Mbak Fadilah berarti kon turun mlumah, turun ngatang-ngatang dengkulin nekuk sekedik. Ki piwulang nggih. Terus teng mriki Mas Pengantin, mengko nek wis 4 bulan isi karo sering mangan sofar jalin, jambu klutuk, jambu biji karo dimacakna surah inna anzalnahu fi lailatul qadr. Angger wong meteng sering dimacakna inna anzalnahu fi lailatul qadr, wis meteng 4 bulan maring ana, mengko bocae insyaallah lair sehat. Biyunge sing lairaken ya sehat. Niki gampang. Kula wis buktikaken. Bojone kula teglebek nang tengen, anake ya lanang-lanang terus. Terakhir glebek nang kiwe anake wadon. Terus dimacakne nang zalnangku anak nomor 6 karo nomor 7 anake kula 7 wak. 6 karo nomor 7 ne metune 4 kilo.
nomor pitune telung kilo bodung on ya ora operasi, alhamdulillah lancar sebab diikhtiari karo donga maca surah inna angzalnahu fi lailatil qadr. Terus ngene Mas Pengantin, diwulang malih mengko jenengan nalikane bojone nglairaken jenengan kudu siap siaga nunggoni bojone jenengan tengriki kapan mengko brojol lahir cepet azani nang kuping tengen iqomati nang kuping kiwe macakna kulhu falak binas karo inang zalnaku sepisan damu kenanggon bumbunane bayine. Men ngapa? Men mengko bayine disitaken perkara sing apik gedene dadi bocah sing apik ninggalaken perkara sing elek. Dadi Masya Allah ketika mengko ana tamu teka kon maca inang zalnaku damukna nanggon bumbunan. Ana tamu teka kon damukna nggon bumbunan inang zalnahu insyaallah mengko larene jenengan disitaken perkara sing apik ninggalaken perkara sing awon. Nah teng mriki Mas Pengantin diwulang namali makna sakinah niku tentrem ayem ora kaken padu. Cara tentrem ayem ora kaken padu ku pripun? Basa antara lanang karo wadon basa. Mas Febri basa maring Mbak Fadilah, Mbak Fadilah basa karo Mas Febri. Aja kaya pengantin lawas niki pada. Bu, Bu, jenengan karo sing lanang basa apa ora, Bu? Blas. Kira ngono kena. Nyontok takon karo bapak e, Pak. Bojone jenengan basa apa ora, Pak? Blas. Ngono kena ge, Pak. Angger ana wong lanang blas koas. Angger ana wong lanang ora dibasani nang sing wadon, sing salah tetep sing lanang. Sebab arijanu qawamuna alani sa wong lanang nuntun wong wadon. Nggih. Siki nyontakon maning, Bu. Pak. Bojone jenengan ngeyel apa ora, Pak? Ngeyel banget. Nek ana wong wadon ngeyel banget karo sing lanang niku tergantung pimpinane. Mulane jenengan dari pimpinan Mas Pengantin kudu temenan didik temenan. Nek jenengan kok basah, nggo padu kuwi angel. Nggo basah, nek basah nggo padu angel, ngene mboten? Jajal sih nek padu nun sewu Mas Febri. Jenengan matur karo bojone ayang-ayang beb. Jenengan goleng ngendika tutuke dijagi nang kuping isi kepenak. Tapi jajal nek ora basa, ayang-ayang beb lah cocote goleng jeplak lah jajal. Dadi basa niku pengaruh banget. Kulo ngomong kaya iki kulo kali bojo ya basa. Bojo kali kulo ya basa. Niki piwulang Mas, Mas Pengantin. Terus nangene diwulang namali Mas Pengantin sakinah niku tentrem ayem ora kaken badu biasakaken istiqomahaken nek bar salat nek arep ora tadarus jenengan tangan tengene kon diambung nang sing wadon praktekan Mbah Fadilah tangan tengene diambung tangan kiwene Mas niki ngelus-elus sirahe. Nah matur ayang-ayang beb lenggih moga-moga jenengan dadi bojo kula dunya akhirat amin ayang-ayang papi ayang-ayang beb moga-moga jenengan kali kula dua anak solih-solih sing lantari bisa ketemu karo Rasulullah amin. Lah mengko jenengan Mbak Fadilah ngambung pipine sing lanang bathuk sak lambene. Nek ana wong wadon ngambung pipine bojo lanang pada bae ngambung Hajar Aswad nang Mekah ganjarane luar biasa. Kirungokna nggih pengantin lawas. Jenengan balik mengko ngomong karo ramane mang ngene Hajar Aswad dik. Hajar Aswad ya apa ngene pipine rikate kambung. Niku ganjaran. Terus teng mriki diwulang namali arti sakinah tentrem ayem merokakan batu nomor lorone mawadah. Mawadah itu di atas mahabbah. Nek mahabbah cinta, mawadah di atas cinta. Semakin tua semakin cinta, semakin tua semakin cinta. Niki jenenge mawadah. Dadi tambah tua tambah rasa cintane niku namine mawadah. Aja nalikane pacaran ta iya. Nalikane pacaran Masya Allah pacare kesandung watu sing wadon kesandung watu sing domai wonge apa watune? Watune. Domai ku watu goblok gener-gener pacarku liwat nang kene gletak bae sing domai watune. Tapi mengko jajal nek dadi anak loro, sing domai bojone apa watune? Bojone. Domai apa mripate ora weruh ayang-ayang beb gena watu segajah gane ditabrak bae jajal. Tapi harus diputuh waktu duma wadah malah ngomongnya beda maning apa matanya orang-orang mecicil tuh jajal weh mulanya pengaruh sangat lah sih jadinya mawadah tambah sepuh tambah cinta warohmah niku kasih sayang bun niki kulo gak anak wadon gak Nur Fadilah khairun nisa imro'atun inna dhorta ilaiha sarotka wa in amartaha atu'atka wa in hibda'an gak hafadotka fi malika wa nafsiha
apik-apike wong wadon badila, apik-apike wong wadon idna dzarta ilaiha sarotka, kapan dideleng nang sing lanang gawe bungah ki wong wadon salihah. Dadi aja kaya pengantin lawas, kondangan dandane ayu, nontone ebek dandane ayu, utang BRI dandane ayu, nang omah mambune brambang. Ki pengantin lawas. Lah sing dikarepake jenengan dandane ayu nggo sing lanang, dan iki wong wadon sing arep dadi ahli swargane Allah. Nomor lorone napa? Wa in amartaha ato'atka, kapan diperintah nang sing lanang manut. Sawise bojo jenengan berarti kudu manut karo Mas Febrianto. Sam'an wa ta'atan, ki rungokna pengantin lawas, pengantin wadon terutama sing ngeyel. Jenengan karo sing lanang kudu manut, sam'an wa ta'atan. Wong lanang gawe wong wadon gawe wedang teh segelas bae ganjarane kaya dene salat sunah 1000 rakaat. Nek ikhlas. Mulane teng mriki ganjarane luar biasa, pengabdian seorang istri dadekna ganjaran, pengabdian seorang istri arep dadekna swargane istri itu sendiri juga karo sing lanang. Nomor telune wa in ghitan ka hawadat ka bi malika wa nafsiha, wong wadon sing salihah mbak dilah ketika sing lanang lunga bisa jaga harga diri martabate jenengan dewek, harga diri martabate sing lanang, harga diri martabat keluarga ge wong wadon sing salihah. Dadi moga-moga niki sing rawuh teng mriki ndongakaken, moga-moga Mbak Dilah kalian Mas Febrianto pikantuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, moga-moga pikantuk putra-putri ingkang sholih wa sholihah, moga-moga selamat dunia selamat akhirat. Kula nun sewu mewakili keluarganipun Ibu Yayah ngaturaken matur nembah nuwun sumbangan pembiantune jenengan saking keluarga Bapak Samudin kawula keluarga Tampi niki sembantu sangat, matur nuwun sangat, lan mugi-mugi monggo kula kali panjenengan anggene dadi besan, besan sing dunya gotul akhirat kaya Abu Bakar karo Pak Misto. Sahabat Abu Bakar ya katus niku. Abu Bakar luar biasa, sahabat Abu Bakar dadi besan mulyakna besan luar biasa. Dadi jenengan kali ngriki besan kudu guyub sebab pirang-pirang mantu pegatan cokan gara-gara mertua, besan karo besan ora akur. Kadang mantu karo mertua ora akur. Kadang mertu mantu karo mantune sing ora akur. Lah niki sing merekaken furqah. Lah sing diharapaken jangan sampai furqah, jangan sampai cerai, sing dikarepaken moga-moga dadi bojo dunya kutul akhirat. Mulane penting sangat monggo maca syahadat ping 3, istighfar ping 3, donga sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Astaghfirullahaladzim, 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 aladzim la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lihadzani al ridha ilaih ta'ala wa bisyawadir rasulillah muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ya Allah Febrianto kalian nurhat nurfadilah Allah maj'alu masakinah mawadah warahmah Allah maj'alu ibadika salihin. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Ibadat Yabitid Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin hamdan yabana ma yughabi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi wajhuka wa 'adhimu sulthanaka Allah. Shalatu wassalamu 'alaika sayyidina Rasulullah khutbatan qanati lati adrikna ya Allah. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala ali sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Allah. Wasil barakatan wasilatan rahmatin nabiyil mustofa Muhammad ya Allah. Wa bi syafaati rasulillah Muhammad ya Allah. Ukhdur ilayna ya Allah. Istajib du'ana ya Allah. Khususan Mas Febrianto kalian berfadilah ya Allah. Allah maj'aluhuma ya Allah sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Allah maj'aluhuma min ibadika salihin ya Allah. Wasil balighatan wasilatan hadratin mangdzakarnahu wasil balighatan wasilatan hadratin ya Allah sing sanjang beswajib masil jam besarakin maqbulullah. Allahumma arhamhum jami'atan ya malikat dunia wal akhirah. Allahumma ighfir lana wa walidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al hayyina wal amwat khususan ashabul qaryah Klembang
Ausan ashabul qaryah merden buaran ya Allah, mafirlahu marhamu ma'afiki wa'afatukum ya Allah. Rabbana hatina fi dunya hasanah wa akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillah. Niki wonten ngersanipun keluarga besar Bapak Samudin sak keluargi sak rombongan niki mbok bilih atur kawula pribadi kata lepate zahiran wa batinan nyuwun ngapunten keluarga nipun Bu Yayah sak keluargi kula nyuwun agung ngapunten Mas Pengantin Mbak Pengantin ngapunten sangat sangga wallahul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.